dan sembah miring ulun kabur berisang berpengerat sahanan dekang Bajuan nomor lega di ngatiku. Kang para prajurit. Oh, anoman. Thank you.
bondo lelabuhan ibu kang kinelong tripraktoro gunoko tolong ana aku gong iki gong aku kena panah gong Bagong. Iso kena panah wah bongkok iki kok. Waduh. Cangkil manah kena aku gong iki piye gong. Waduh, ndara. Truk, ndaramu truk. Undang Arnia wae gong aku gong. Kok nyabut Arnia gong panah kuwi iki gong. Tiwasan rasane kena jemparing asmara nenging iki ni arni dudu jemparing
celuk no fitri gaman neng jemparing asmoro gong agung-gong aduh mati tenan agung-gong innalillahi tewasan sangkalan ing dawono kagrurupang resik ing dawono surati rajaya engrang bapun linabun dening sang pangastuti. Susah aku siso ngilangan ke rosso jembaring katresnan kukong syukur manggon sesingitan seliramu sesingitan ono ing wis magung keluarga bapa Katimin kene mula saka ku jonggrang metu jonggrang wong ayu jonggrang metu jonggrang ana apa bandung ana apa ngerti seliramu tak kangen ya diajeng wong ayu jonggrang
Kenapa Bandung? Bebasane jagat gumlar iki ora ana wong ayu kejaba mung sliramu. Jonggrang. Iya Bandung. Terus dina kapan sliramu kudu cumondhok ana ing pengging tak mulyakake ana ing pengging bakal tak dadakke garmo Parameswariku wong ayu. Saiki aku ora gelem dadi garwamu, besok uga ora gelem. Amarga sliramu wis merjaya Kang Masku Bandung. Wong ayu Jonggrang. Apa? Apa lali nalika sakmono yen to pengging bisa unggul kayu dan kue bekal gelem dak pundhut garwa masa lali nanging sliramu wis merjaya Kang Masku Bandung Jonggrang apa sinangsa ngono jenenge peperangan tak rewangi korban bondo donya entek pirang-pirang triliun bebasane mong aku kepengin garwa sliramu saiki ngene wae Bandung. Aku gelem kok pundut garwa nanging aku duwe bebono Bandung. Bebanamu apa diajeng? Candi sing sewengi kudu dadi. Dudu Jonggrang yo entah aku ora bisa ngudanane apa kang dadi penyuwunmu wong ayu. Ya mula enggal laksananana Bandung. Sanat jantoh boto kaya mah. Betek anggonku tresno marang sliramu. Ingsun Amateng ajiku Bandung Bondowoso Candi Sewu Sawengi dadi wong ayu calon garwanipun kang. Iya ana apa Bandung? Coba waspada mau etan lor lan kidul kae diajeng. Candi Sewu wis tak gawe ake. Iki minangka tandha katresnanku marang sliramu. Sik Bandung sik. Kepriye wong ayu? Iki tak itung kok kaya kurang siji to Bandung? Kurang siji kepriye to wong ayu? Iya, kae 300 sing 100 kae abang ning kursi. Terus 300 kurang siji Bandung. Wong ayu? Iya napa? Yen to pancen mung kurang siji. Sliramu bakal tak gawe ake maneh ya dia. Yo, ora bisa Bandung. Jonggrang. Kurang siji iku wis kurang siji. Jonggrang. Ku mbah dadi garwamu Bandung. Apa sliramu ora diwelas karo kon Kakang wong. Gawe candi kang cacahe 999 iku ora gampang lho dia. Yo nanging kurang siji, aku ora gelem Bandung. Jonggrang, aja kaya ngono diajeng. Menawa jagat iki ora ana wong lanang kang tresnane gedhe ning luwi tresnaku marang sliramu. Eman-eman yen sliramu nampik aku, engko yen aku dipek karo Arnia kepriye diajeng? Terus kepiye iki Bandung? Kamangka candi kurang siji. Yo kudu gelem dadi karo aku. Ora gelem, aku ora gelem Bandung. Jonggrang! Apa? Yen to kaya mangkono padha karo wani marang Bandung Bondowoso kaya. Jonggrang! Apa Bandung? Wanita iblis. Keparat kowe ya. Yen kaya mangkono genepe 1000 kowe Jonggrang. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan kamu kalian aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita buyungan cakapan ku malungkung perang iki kanggo ku turung rampung kepri wong ayu bela pati Kang Mas Prabu Kupala Kang Wosedo rungkepi wana segara tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jaga
putra ratu Benging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Bandawasa, Roro Jonggrang Manata Sun Bunduh Karwa. Joko Bandung, aku duwe bebono, Candi Sewu Sawangi kudu dadi. Iya Jonggrang pamundutmu tak wujudi, tobat-tobat kowe wanita keparat, orang ngerti yen gandung lanange jagat. Putra ratu Pengging Prabu Damarmaya, aku duwe aji sakti Bandawasa, Roro Jonggrang Manata Sun Bunduh Karwa. Joko Bandung aku terbe bebono, Candi Sewu Sawangi kudu dadi. Iya Jonggrang pamundutmu tak wujudi. Matur suwun ya diajeng sliramu sing legane pun Kakang wong ayu. Bye.
Nuwun, kula nuwun. Sagung para among tamu mirunggan para kadang sutresna budaya ingkang wijil saking pundi kiwala. Kanthi purnaning gending ilir-ilir ing mangke kula telasan para kru karawitan Switolaras badhe nyuwun iti palilah pamit saking dalemipun Bapak Katimin Riki. Ing Riki kula minangka pambiwara kathah kakirangan kekilapan tuna dungkap nuwun agunging pangsama dumateng para ingkang rawuh mriki mrunggan panjenenganipun Bapak Katimin mewah keluarga agung ing Riki. Ugi para kru seni karawitan Switolaras sambok bilih anggenipun asung sugata libur dumateng para among tamu sedaya kirang nuju prana. Lumantar kula ugi kersa para among tamu tansah hambedah tirtaning kawicaksanan hambuka wiwaraning paksama. Ing riki kula pribadi hang ngaturaken purnane ngadicara ing mangke tutup purnane kanthi waos sagor alhamdulillah alhamdulillahi rabbil ngalamin kanthi sinartan sesanti sura sudira jayaning kang rat suwuh brasta TKB ngulah kang darmastuti. Jaya jaya mugi jaya mardika salaminya negeri Indonesia ingkang adhedhasar Pancasila. Wusana akhiru kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.